jane ngadep rono iku lho lapo sih? Benikku copot. Benik copot ae ngadep rono. Masih ngadep rono lho apa? Ya lek dirimu ngadep rono gak apa-apa. Lah lek aku ya disuraki wong. Walah wis kalong akeh. Siji ambek gope Mami Okta iki lho. Apa oh? Wekmu paling satu rasa. Lho, iya nggonku anjene satu rasa lek sampean bro. Dua rasa. Dua rasa. Sing iku iki. Ndi? Sing iki. Mari Mas. Sing iki. Teh Sisri. Mek dua tok. Telu. Sing di Nisor iki. Iki apa? Teh Bandul. Lancang kok ajene nggih. Maju didik mi. Maju nggih. Maju. Nggih. Maju neh. Maju maneh ana banci jelungup. Ya ora nah. Napa? Oh, sampean ditampani iki lho si mungil. Ndi? Iki si mungil. Iki arek 5 tahun durung terik untune. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga Banjarsari betiring kok boten kompak nggih. Didongakno disukani salam monggo dijawab sareng-sareng. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Amine sing banter nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya pemimpine desane. Ugi selamat sedaya senimane. Amin. Dalem Mas. Nggih Abayanto sembah nuwun. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yuk. Nggih. Wong kene iki tibake wong kebatinan. Jawab salam ae gak banter belas. Tapi iki ketoke lho Mi. Dalam Mayoritas iki sing lanang karo sing wedok iki akeh lanange kok. Nggih atur nuwun. Ketoke akeh cowoke. ngoten. Nggih. Lah ibu-ibu ten sebelah mriko. Sebelah tengene panggung niki ibu-ibuke sing wonten ngajeng. Matur sembah nuwun Umi. Sembah nuwun Umi, sehat selalu pinaringan berkah. Bapak. Niki ibu dosen. Ibu dosen. Nggih saking Surabaya matur sembah nuwun rawuhipun. Atur konjo dumateng para rawuh para sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun. Kula sak rombongan keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya sampun dirawuhaken ten mriki nggih yuk. Nggih, ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Banjarsari, ugi Bapak Kepala Desa, Sugeng dalu. ugi bapak-bapak perangkat lintune, ibu-ibu PKK, ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Bok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Ngusian, Jombang. Nggih, dalu menika disiaraken channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh. Matur sembah nuwun. Tak dongakno seger waras kabeh rezeki kathah. Matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini. Ndak saya sebut satu persatu, sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ten kene Budi Wijaya TV wonten film komedi pendek humor yuk. Nggih, kata. Wonten Kosemi. Alah. Niki sebangsa sampean rawuh. Nggih. Mbak matur sembah nuwun rawuhe Mbake. Loh. Kasih tepuk tangan, Mas. Ketokane sing ngarep kelempoken. Wonten ludrukan, Nggih. wonten campur sari. Campur sari terbaru ndelewung anti galau. Lan mbok bilih jenengan pengin pirsa sejarah seniman sak
Jawa Timur. Nggih. Monggo dipun pirsani ten kene channel YouTube Gundul Gundul TV. TV. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dening sound systeme THC Audio lighting yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Ugi konjok matur sembah nuwun dulur-dulurku sabu. Nggih. Ingkang sampun rawuh. Matur Sabu sembah sapa nuwun punden. rawuhipun. Alhamdulillah. Sabu sapa punden Abah Solikin saking Balung Panggang. Ugi Sembah matur nuwun. sembah nuwun. Sabu saking Lamongan Tikung, saking Wotan Sari, Sugeng saking dalu. Dawar. Sugeng Ugi dalu. Kaji Jamian, Bos PT Anggrem. Ugi Matur sembah duwe nuwun. bisnis anyar Apa? bos bekecot ngiler. Oh nggih. Ugi konjo atur dumateng Mas bapak kula. Pom, ugi Mbak Nggih. Vida, Mbak ugi Vida. Umi Kendi sekeluarga, Umi Kendi matur sembah sekeluarga. nuwun. Ugi saking New Samudra. Samudra. Nggih. Bapak kula Sinten? Roni kang sampun Abah rawuh. Roni. Abah Jarwo Abah menyaksikan Jarwo. di YouTube. Tim Kopior Setro matur Tim Kopior sembah Setro. nuwun. Tim Pedhot Jalur Langit Kaji Suut sampun rawuh ya. Nggih, Yuk, matur yuk. sembah nuwun rawuhe. Umi Balung Mojo matur Umi sembah Balung Mojo. nuwun. Nggih langsung kemawon Yuk mami. yuk patatan sampean nggih menika bedayan serba-serbi badhe kawiwitan sesarengan duo Jamian. Trans Jatim. Trans Nggak Jatim ada. istimewa pokoknya. Sopo punden Bayame kuning kuning ayame yen nuju disanding ayo dulur muda meresani lare dirupuk diwi gaya Saking lakar Abayanto. santri Samunggaling. calon penanggap niki Abah Kula Yanto ingkang sampun Nggih. rawuh. Abayanto. Sepanuwun. Tanggal pinten, Bah? Tanggal Tanggal 9 bulan 8. Wis. Selalu setia. Nggih. Ana sing dikarepno. Napa? Embo. Sing dikarepno. Langsung kemawon yuk. Sesarengan bedayan serba-serbi monggo diwiwiti. Ning Bella Firmansyah dan Ning Dias Aprilia. Sugeng dalu Kaji Jamian. Bapak kula Roni kang sampun rawuh saking Radar Indonesia nggih sampun rawuh. Nggih. Watu gede. Tak rono ae. Jadi
Dreksin sampun nglajengaken kanthi gending Salome. Langsung kemawon salajengipun Bu Inga. Iki lho goro-goro jamian iki lho malah kemekel aku. Tiga seniwati sekaligus sing duwe horeken Jombang langsung ning Rani Asmara, ning Anik Kumala dan ning Kiki Amelia. Gandas luas saksolai Kairing gending serampat Negara wong prawira mati lalapun negara ana selewu atiku kaya sakamu saya nambahi wangun dasar ayu lancar kuning nora wurung atiku dadi komeng maksudmu sedikit aku menjeritmu tangguh kampungmu jangan kurit awangi tan salewu atiku tan bisa lali ana kamera tersembunyi. Nggih, napa? Wonten pokoke. Nggih sugeng rawuh. Kagem Mas Agus juragan obat penumbuh rambut. Oh, nggih. Benjing kula tak tumbas. Aja tuku tambah butak. Sing duwe gunung cupak ning Sanana Disco Semerbak-seng dan ning Marsha Aulia. Ya mas, ya mas, anjang-anjang taline rawi, tiba-tiba pandang ora melon duwe kapal api, kapal udara, kapal siap bikin getiran, bukan permili, bukan saudara, siang malam. Iya. Cuci rebutan tak rewangi duduk sama rekarnya berrame ngombe tak rewangi koyang ini nyat penaka melok duwe Kairing gending walang kekek katur Mbak Sanana kali Mbak Marsha dipun aturi salajengipun. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya ning Nyantika Dimas Sari dan ning Nur Kumala Dewi. Des kuna wong prawira mati lalabuh negara setiaku yen ora liya marang sira bayane diri-diri ayame yen nuju kapadha wong prawira mati lelabuh negara elang ono anjang-anjang taline rawe aja dipandang wis ana sing duwe yen ngetan balik ulang tiwas dan warung kelakon Malah Raneng suka
katur njenengan sami dipun lajengaken. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky. Abah ojo meneng ae, Bah. Aroma manis, aroma manis, aroma manis, kulane Jawa. Aroma manis, kulane Jawa, sing ireng manis sing duwe sapa. Aroma manis, aroma manis, aroma manis, kulane batu. Pengreman asli Budi Wijaya ning Reni Ananta ning Mariati 2 Mariati Modun Mesin. nggih anyar mari modun mesin wisan anyar. Ho ya. Sore naker, senti taker, kadang kuasa, mikir sore mikir, sing dipikir ora rumangsa. Etang kali, kula kali, arep nyabrang kena wate, tan kemati kula kemati, yen tak timbang. Sabaripun Mbak Mariati Modun Mesin kali Mbak Reni langsung kemawon. Masih pengreman asli Budi Wijaya ning Suswarno ning Titin Subayu dan ning Sartini. Langsung kula timbali senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya nggih menika ingkang pertama Ibu Yayu saking Mantub Lamongan, ning Mary Mojosari ning Irma Arifin saking Jombang,
gak rumangsa. Genes kone Setiana Generalia marang sira Pancasila dadi dasar negara Raeka rasa hati Gimana kau saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya? Ono pariane yuk, Nggih, andeng-andeng nang pilingan. Napa? Suwe gak tak pandeng, kok aku rasane kelingan. Kelingan jareme. Yuk. Nggih. Gimana kau pedayan serba ingkang dipun aturaken seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Sugeng dalu Mas Ian ingkang sampun rawuh. Nggih, sugeng Bapak dalu. Samroni, Bapak Jarwo. Nggih. Langsung kemawon belenter mengguri yuk. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang Sumonggo. Iki lho Budi Wijaya. Bapak, ngapunten. Cukup di bawah panggung nggih, di bawah panggung nggih, biar tertib nggih. Hop Mas Jono riyin Mas. Nggih ngapunten sangat perlu diperhatikan untuk penyawer di bawah saja tidak mengurangi rasa hormat nggih. Ben rapi, ben apik nggih. Setuju nggih? Setuju. Katen. Nggih, monggo dipun tata malih. Nggih, mejik ndablek bedayan menika kula hentikan. Aduh garis engku ya dalam omongnya
Leder Banyuwangi sampun kapireng mriki. Sepina malih mboten ateges nungkak kromo, mboten ateges ngalamak nggih. Cukup penyawer di bawah saja. Nggih untuk keindahan. Mohon maaf gini, ngapun saderenge untuk nyawer di bawah saja mohon Pak. Nggih. Nggih Mas Jono. Nggih, mi dari Abah Suhud niki. Abah Suhud. Yang diminta lagunya Cinta dari Seberang. Cinta dari seberang. Nggih. Nggih semanten. Nah, Katuran kunjuk dumateng sing ngersakaken lagu Kaji Sud. Dari Bapak Guru yang diminta lagunya Ego Orang Tua. Saya gabung dari Bapak Wardi nggih, yang menguasai bumi perumahan Banjaran Asri matur sembah nuwun rawuhipun. Oke, lagunya Ego Orang Tua. Cekelane mung imane kudu sing kuat. Kutang Jombang arane Jawa Timur latai uga disebut kutha beriman bersih nyaman wis dadi nyatane
Inggih menika kala wau pasugatan bedayan serba serbi kang dipun lajengaken saking keluarga Seniwati Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih. wonten informasi wonten woro-woro. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Gendut. Seraning suka kudu eling lan waspada pejo-pejane wong lali cek pejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mamiok Taserli merinti di malam hari Lan kula Neng Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Witan ambaro